Rahim yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi al-malikil quddusil azizil hakim. Yusabbihu bersihno lillahi maring Allah ayunazzihuhu tegese bersihno ing Allah. Falamu mongkote la mazidatun den tambahno. Apa sing tasbih sing membersihkan Allah apa ma apa wae fis samawati kang gambar-gambar langit wa ma fil ardi. Fi dzikri ma iku tetep ing dalam nyebut ma taglibun uta menangno lil aksamani jumlah mayoritas. Jadi jumlah mayoritas itu hanya aku ma ma ora duwe akal. Berarti sing akeh ora duwe akal. Al Malik kang miliki, Al Kudus kang bersih. Ma il munazzahi tegese sing dibersihno ama sing apa wae layak iku kang ora pantes apa ma bi iklan Allah. Al Aziz kang menangat. Jadi sing wajib menang Allah, nek menungso kalah ya biasa. Jadi nek calon om kalah ya biasa, orang pengirannya tenang ya. Al-Hakim kang bijak. Kowe kalah mbek bojomu ya biasa. Nyapu mbek gendong anak biasa. Wong jenenge manusa wae biasa. Diutang reso nyaur nyaur ya. Nyaur iku hukum. Fi mulki dalam kerajaannya Allah wasun ila tindak lampai Allah. Buat ya Allah ala didat bahasa kang utus sapa lati fil ummi yen ing dalam pira-pira wong sing ummi, ail arabi tek sing arab. Wal ummi uti ummi ku man wong lek tubuh kang reso nulis sapa man wala qra ulan ora iso maca sapa man kitab ing tulisan. Rasulan tek sing utus rasul minhum kang saking kategori ummiin. Wa kang utawi wa utawi rasul sing minhum iku Muhammadun sanjina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah ciri utama rasul ku yaslu alihim ayati kang maca sapa rasul alihim ngatasi ummiin utawa ngake ayat ing boro-boro ayat wa al-Qur'an itu sih. Dadi sifat dasare rasul iku mulang gak wiridan ya Allah. Ya sifat dasare rasul iku mulang ora wiridan. Ya mau cerita ae ge protes ya kene. Kok rasul sing disebut pangeran iku yaslu alihim ayat. Yaslu iku macane mulang. Ya ora adalah gomo mulang ya mulang wae no. Wa yuzakihim lan bersihna sapa rasul him ing alumiyin. Yutahhirum tegese bersihna sapa rasul ing umiyin nasir ki sang musyrik. Isih dibalene wa yuallimuhumul kitab. No wa yuallimuhumul lan mulang sapa rasul ing wae alkitab ing kitab ing Qur'an at kesi Qur'an wal hikmata lan mulang hukum ora hikmah kejadukan. Ma tegese perkara fika ing dalam kitab nal ahkam sing pro-pro hukum. Enak saiki pondok-pondok iku kiai ahli hikmah. Sebule ahli perdukunan. Tulisan apik-apik diwolak-walik. Wis roh ya tulisan perdukunan. Tulisan apik-apik diwolak-walik. Sementing mime ra picek ya. Ya mime kudu bolong, ora oleh picek. Kul hu sungsang. Kul hune diwalik lho. Sungsang. Ya Allah. Mana juga nak tahu tak tak kau itu, bah kau nak ngono, kau ni nak mandi kan? Apa yang beri, ngene wera mandi. Iya, modus ya, genera tersaingi itu. Kalau usung, iso kok iso tu boleh awal itu. Ia semua kerja juga, tapi pangeran dia rabi, pangeran. Wa innan sunni kelakuan mukhafafatun di takhfifi nasaqilah wa semua makhluf innahum kanu ana sapa ngake mingko bisringe rawe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qabli mati iku la fi dalali mubin ning kesesatan sing jelas bayi ini disesat yo biasa konane kuno wong sesat se lagi bener saiki bener sik sesat nek kok bener nek sesat nek jane kadang umat Islam kadang Islam sing biasa wae. Ya, bari gua bekne kemana. Kadang sayang bojo, kadang ini ya pas wayang ya koyok-koyok. Pas problem ya. Wa akhirina lan diutus ning wong akeh. Adfun alal umyin, ail maujudin sing wujud kabeh minhum kangge umyin. Wal atina lan diutus ning wong sing teko minhum sing umyin badhe sakwise umyin sing maujudin. Lamail hakubihim ning gone wong sing ora ketemu bihim kan kabeh fisabika ing dalem keutamaan DCE wal fadli lan keagungane maksude wong sak usih sahabat ra bakal nandingi sahabat tabiin ya ra bakal ditandingi tabiit tabiin pokoke yang terbaik wasabiqunal awal sing kawa-kawa dadi bojo sing apik sing opo nih sing kawa
Kaya payu wae. Lah ya kaya payu berikute wae kaya. Kowe iku bojomu kursus ning Arab ben ngerti. Kan ketakok ya, Karim nah, Wahita Wahita bakhil ngono kuwi. Karo Arab iku. Bojomu piro? Jinten Wahita Wahita jawab bakhil. Ora setia nah, bener apa? Bakhil. Kursusnya ning Arab. Jadi orang disimbolo itu ya, orang disimbolo setia, disimbolo. Jadi Arab ya Jawa beda ni. Bojo sitok cara Jawa setia, cara Arab. Ya Arab ya. Baik. Ego bojo mu kursus nasi. Boleh malah. Aku di konco mas, di Jakarta itu kisahnya. Bojo ni apa yang kau melok kubu sebelah, mereka yang waya sunah rasul. Itu dia lakna terperang ngangkat. Piye ini orang, bojo ini ngomong-ngomong pengaruh ini kok duru. Yang model ukti-ukti lho, kan seneng nak wak. Lah ya lah, bojo ini dia kan melok pengajian, kiai sing jenis iku. Ben terpapar lho. Jebule ora. Ya karepe hijrah itu pokoknya sing terus nyarano sing lanang iku digolekno ukti. Jebule ora digolekno. Malah ngamuk-ngamuk. Ah kalah-kalah. Lajane trike wis ambek trike wis. Walai. Fi mulki dalam kerajaan Allah wa sunni wa hum attabiun. Wal iktisaru utawi ngringkes alih ngatasi iki wal wa akharina minhum lam yalhaqu bihim kafin wis cukup fi bayani fadli sahabat ing dalam nerangno keutamaane sahabat al makuthi kang den utus fihim fi sahabat sapa annabi sallallahu alaihi wasallam sahabat mulya alaman ngalahno ing ngatasi wong ada kang ngliyani sapa manhu ing para sahabat mimman kang sangkeng wong Bu Isa kang cinta sapa rasul ilih maring man wa amanu bihi min jamil insi wal jini ila yaumil ya. Maksudnya ketika Allah mensifati sahabat adalah orang-orang sing tidak akan tersalib lamma yalhaqu bihim itu sudah cukup nunjukno fadlus sahabat bahwa keagungannya sahabat mesti mengalahkan yang tidak sahabat karena sahabat ditakdir wong sing urip sing menangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Li anakku lakorin karena saat ini saban-saban kurun khairan wape miman dibanding wong yali kanya dingi sopaman hi ing kurun sedurung. Dali ka fadluwa yuktihi majasa. Utai mengkono-mengkono fadl singuniku, iku fadluwa anugerai Allah. Yukti kang paring sopa Allah ing fadl man ing wong yasa u kang ngersana sopa ing man. Rupanya apa an nabi hati kesih nabi wa manan wong hikra yang disebut sopaman ma'ruh sertani nabi. Fadluwa huti Allah dul fadil azim di anugerai ala timi kang agung. Ya kula wacana Salman Al Farisi kene nak golek duwe kitab ya alhamdulillah. Gene iki tenggene Musnad Ahmad ku derek juz 9. Ya iki juz 9 sik ana juz berikute niki. Iki kok ngantem kowe wis kesemper kitab iki. Semaput. Nah iki Musnad Ahmad niku masyhur Imam Ahmad ku apal hadis, apalane nak dimot untone ora kuat. Lah kowe apal jurungnya dimot titik wae. Pe apal kitab sing sigo manuk dore iso miber. Apalan ditulis dicentalane manuk dore iso miber. Apalan hadis sapa iki? La dororo wala dororo. Sapa nek? Oh nek malu-malu ora terusane ora ngara ker. Takei dhuwit ora terusane nganti bar. Ayo, dina malu-malu diniat. Famangka ana terus liru. Terus rawuh ya terus. Mayan ya. Ya teng mriki iku 600 hadis iku ro piro iki? 24.000 maksud. 24.000. 380. Nggih kula waca iki, pokoke kula waca. Iki kenangan tengene Musnad Ahmad, dereke Musnadul Ansor. Yen kula jise jisongo. Nanggonku. Buat ini kersane ngertas yang walu. Wa basyirom bi rasuli yakti mimba jismuhu Ahmad.
Ya haddatsana Abdu wa haddatsana Abi haddatsana Ya'qub haddatsana Abi an Ibnu Ishaq haddatsani Asim bin Umar bin Qatadah an Mahmud bin Labid an Abdillah bin Abbas qol haddatsani Salman Al Farisi. Hadisahu min fihi. Jadi Ibnu Abbas nyampaik itu begitu bangganya, saya pernah diceritain Salman Al Farisi dari mulutnya sendiri. Jadi bahasa itu bahasa kuno, min fihi. Diceritani langsung ora jare. Qal kuntu rajulan farisian min ahli Asfihan. Min ahli koryaten sak terusé. Terus falam ya, nah, terus di niku carane putra mahkota. Wa kana ahli dikona koryati dikono terus saiki kuwu atau pemimpin kampunge. Wa kuntu ahabba khalqillah ilaihi. Falam ya zalbi khubaus iya ya hatta habasani fi baiti ay mulaziman nar. Kama tuksabul jariyah. Wa dene kon jaga benih. Hatta kuntu saat terusnya alladhi yukibala yatrukuha takbu saatan. Geni ku oleh mati. Gak oleh pangeran kok. Mati. Oleh mati sejiluk ya Raisa. Walhasil suatu saat bapak ibu kerja. Terus yang konjoga udik ini terus. Nanti anareng walhasil udik ini terus golek. Ini pirang-pirang kurasi. Walhasil terus. Nah ini walhasil terus cerita-cerita panjang. Sing cerita wong Arab mau sing. Apa ini gak usah kipas. Mana? Gak usah gitu. Umpan nasi nak singgut teke panas ini. Lo kulan buat nanti sih, nahu betul jarang lah betul kebasan. Ko kulan itu was wong normal benar nus. Lo kulan biasa setengah rola sih melaku tentang Tegal muter. Jadi wong kusuk gak panas. Panas wong singgut teke besok. Biasa kalau macam. Buat nanti kalau pikir panas rongan buat nanti. Wes bismillah ma Allah walillah wasmaqamna. Yo ora tau roh mulo terjeb bareng. Kabeh ayam wa dzakirhum fi ayyamillah. Nek dene gak wa dzakirhum bi rojab. Mulo. Ya niki sing mulai ket iki sing mulai tok Irak. Dekne ketemu 4 uskup. Dadi dekne ya uskup jadi bar Majusi jadi Nasrani. Ya saat terusnya kula wae. Walhasil terus terakhir teng Irak. Iki cerita wong Arab ya. Ketemu uskup terakhir Sumana Zalafi Amro fala mahal kultal. Ya fulan ini kuntu ma fulan. Fa usofi fulan ila fulan. Wa usofi fulan ila fulan. Suma usofi fulan ila fulan. Iki sik maca. Terus fa ila man tu sibi. Sekarang saya harus ke siapa? Wong jurane wis mati. Qal ai bunayya. Jadi kunane kura meskipun enggak anak kandung kalau terlalu dekat diundang bunayya. Lah kowe cara ora brewok anak tak undang bunayya. Nah iki ya abna al masyakil. Wal masaid. Ora abna azaman tapi abna al masyakil wal masaid. Terus dulur ikhwanas saya. Ayy bunaya wallahi ma a'lamu asbaha wala tersa'a tersa'a. Walakin nahu kot azallaka zamanu nabiyin. Jadi jelas ya. Terus ketika sudah uskup keempat, posisinya sudah di Irak ini. Jadi dari Iran ke Irak. Terus, wesah, sekarang saya harus ikut siapa? Walakin nahu kot azallaka zamanu nabiyin huwa mab'utun bidini Ibrahim. Yakhruju bi ardil Arab muhajiron ila ardin bena harroten. Jadi zaman itu enggak disebut Yasrib, enggak disebut Medina. Jadi persis kalau istilah zaman Nabi. Nabi Mbak ketika setengah ditanya sahabat, ya pokoknya aku kon hijrah bumi sing kharroten. Maksudnya ono dua bebatuan hitam. Ono ya ono, tandane. Nah terus, benahuma nakhlun, bihi alamatun la takhfa. Yakulul hadiah wala yakulul sodako. Jadi pendetaan lah oleh muni yakulul hadiah la yakulul sodako. Bena katifahi khotamun nubuah. Pak ini tato tak antal hak kabitil kalbilat kol semua mata mati orang ini. Wahaya apa famakas tu bi amuriyah. Masya Allah an amu semua marobi nafarun ming kalbin tujar. Fakul tulahum tahmiluni ila ardil arok. Wa'utikum bakoroti. Ini contohnya ini sapi. Lo aku ngaji tenan ragu ya. Ternyata di Irak pakai sapi. Ya, aduh kulan rono apa? Kita iya, Irak itu memang banyak sapi. Nah ini banyak masalah itu. Waduh Irak ya masalah. Ya jadi nenggone rentalan moye terus tahmilu ni ila ardil Arab wa uktikum bakoro tihadi wa gune mati hadi. Qalu na'am.
Fa'ata itu muha wa hamaluni hatta idza qadimu bi wadil qura zalamuni fatbauni min rajulin min yahuda abdan lalu didan dadi punane kuna mbeling ku yo wae korban-korban trafficking yo kaya MC lho nyape diulang jebule di payah ngono lho jebule ora bahagia bahagia ora apa-apa fakuntu indahu waraitu nakhla warajautu antakunal balal alti wasofali soibitus. Saya di situ dijual jadi budak, tapi aku jek berharap semoga daerah ini daerah yang ada nabi itu. Jadi ini cara wong optimis. Walam yahikli fi nafsi fa binaman indah qadima Ali ibnu Amin lahu min al-Madinah min Bani Quraidha. Fatta ani minhu. Terus delalah didol, saiki wis didol ning Bani Quraidha luwih parek Mas Rati. Jadi amane misale nyun sewu Rasulullah dilasem pertama didol ning Surabaya, saiki didol ning gone kraken kan luwih parek wis mepet. Kau nama siun dengan dia. Fakta ani minhu. Nak guna budget tu dia. Dia budget sih sebulan. Aku budget sih sebulan. Iya turunan di bahasa gua dan seni sebulan. Kalau nudi darah sebulan dia. Terus saya gigi kiai ini kiai kiai alternatif ini. Seng juri asli sih akeh ya. Seng ini kiai akeh. Yes. Yo ngene iki. Iki kada buyut kula nomor. Yo ning ngendi sebulan. Durya basamu. Mim bani kuret fafta ani minhu fastamalani ilal Madinah fa wa ma huwa ila an raitu fa araftu bi sifati sayyid fa aqam tu ba'sawa rasul fa aqam bi Makkah ma aqam la asma'ullah bi dzikr. Tuma hajara ilal Madinah fa wa inila fi ra'si izkin nah iki. Inila fi ridin niku papah kurma li sayyidi a'malu fi ba'dul amal wa sayyidi jalisun sayyidi itu mriki maknane iku tuan dadi dekne pas menek pas golek kurma mbok piye it aqbal ibnu amin tahu terus misanane teko ibnu amin berarti kan misanane misanane yahudi hatta wa faqala fulan qatal wa bani wa wa innahu ma'lal mustamiu nabi kuba ala rajulin qadima alim makkah alyum wah wong saiki kumpul kabeh ni kuba diulang wong sing jare nabi Ayo mau ceritain Salman, cara aku paling orisinil. Oh, kerang aja aku mau balik kerang arah cerita orang marah. Murado. Apa jajal ya, mau coy ki? Neng panggungnya, buker ya. Tapi kok sih buk kula, buk tempel terus diringkes semua. Pokoknya ceritain Salman top, mau tau. Mana kau jadi dua? Diringkes saya. Manfaati kanggo mubaleke. Wah pas dene ning dhuwur wit Mas loro saiki modok basi apa nek sing pinggire manggar pelepas pokoke tapas wancung pokoke. Terus ning ngisor iku ana tuane Mas. Jagongan mbek misanane. Kowe tak kabari yo. Saiki iku wong-wong la mustamiu nabi kuba ala rajulin qadima alim makka alyum yasumuna annahu nabiyun. Isa redaksine yasumuna annahu jarine apa? Jadi ini nak, ini rawiritan mula wangi wiritan ngaji. Kal falah masami tuha aku tadi uraiwa hatta zonan tu saat kutu ala sayiti. Dia ni kuaget. Pas pernah pas ni apa? Sange kaget tu masih blok. Iki cakap tak gulai. Pasti tema ini kan yang dicari. Nah, dicari selama ini. Kal wanazal tu ani nakal. Saya kemudian. Fajal tu aku libni ami dalik mata kulu. Kau mau bakar semua maka saya. Salman Al Farisi oleh muniku. Fa aku libni ami mata kul. Kau mau bakar sopo. Mereka, ya sebetulnya kal fagodiba. Mereka budak kok bakas, kok tua kok tak kok buaran. Sedih murid terjelas. Aku lah ya keyakinanku, mulang neng kene iki ganjaran maham nombe ganjaran ngibur ben lali masalah kita. Sing kasil sing nomor loro. Ya gak tersinggung kok. Ya, iya, jadi timbang ya nomor wahid, ya iku paham no. Ambek dadak no wong opo lali. Salah, ganjaranku sing kedua ya. Ya terus madatakul qol fa ghadiba sayyidi falakamani lakmatan sadid. Juwo to sirep. Oh, budak takon sing ora. Lakama iku jodo. Iya. Eh,
Ya, dan ini untuk barokai Salman, untuk barokai Ahmad bin Hambal. Dua tahu sih mas, semua kal, madalak. Lapo kita kok ngono? Akbil ala amali, oh mergena. Akbil ala amali cara, cara mediunya kok, gena, cangkeman. Kal kultu, la si'a innama aratu antas buddha makal. Wakot kana indi se'un ke jamak tuhu, falam ma'am se'itu akhut tuhu. Alhasil terus kurma-kurma dikumpul lo. Tumadab tu bihi ila rasulillah wa wabikuba. Fadakol tu alih fakultu lahu innahu kot balagoni annaka rajulun soleh. Redaksi ini ya, ini cater pelajar. Salman ini terus. Di pertama matur Nabi, innahu kot balagoni annaka rajulun soleh. Wa ma'aka aswabun naka huroba dawu hajah. Wahada se'un kana indi li sodakoh. Waro'aitukum ahakko bihi min huirikum. Jadi redaksi ini ya, cap pinter. Aku kurang kabar ke ucah soleh, umat santri sing kere-kere ini. Ya, dia sudah ngenyak, mas. Dawu hajah. Apa? Huroba fukoro dawu hajah. Nah, ini dawu maso'ib, apa? Ya, brewong ini nang gedok. Gedok, ya, apa? Nyabut. Aja geman, tadulan gue menip dadaan saat ini. Ya, biasa, dawu. Ngono nang dhisik malah konangan apa? Isa-isa. Ngono iku cek raning iku, Mas. Ora ning isa-isan sing modern apa? Sing ning isor, Mas. Kocan. Sabar, sabar. Aku mesti tau mi. Numpang ya, Mas, dene. Ora nggowo pertamu. Sabar, sabar. Iki sangkatane dekne numpang kabeh sing dhisik ning Boyolali terus ning sing Sragen ya sing santriku ya. Angka sing numpang ya. Angkatan 6 ya. Angka sing numpang ya. Bos. Bos aturasi sate. Akhir-akhir. Akhir-akhir. Wong lanang nak pinter kan iso ngrubah status. Anggere wis suwi dakwahane sawangane ya kaya sing ndhewe omah ya. Wis do lali ya. Ya. Jadi redaksine innau qad balaghani annaka rajulun saleh wa ma'aka ashabun raka huraba dzabu hajah wa dzaun kana inti lisotaku ada redaksi lisotaku. Terus faqarrabtuhu ilaih. Faqala Rasulullah li ashabihi qulu wa amsaka yadahu falam yaqul. Wa amsaka yadahu falam yaqul. Jadi Nabi nyentuh saja ndak. Qal faqultu fi nafsi hadhihi waqidah. Mesti hadhil waqiah waqidah alamatun waqidah. Kalau gada kitab ini banyak versinya, mulai Sirah Nabawiyah, Ustaz Ahmad. Itu lah apal banget lah, maksudnya ngerti model-model. Tuman sorof tu anhu fajamak tu se'an, watahawala Rasulullah al-Madinah. Cuma jitu, tadi kan ketemu di Kuba. Dek nabi suan meneh, nabi sepidah Madinah. Cuma jitu fi fakultu ini ro'aitu kala takkulu sodakoh. Wahadihi hadiah akram tu kabiah kol fa'akala Rasulullah minha. Wa amaru ashabah fa'akalu ma'ah. Fakultu fi nafsi hatan isnatan. Berarti untuk alamat loro kan. Iki sing unik iki sing yang makanya wit horkot. Sebenarnya kita tuh menyayangkan di Baki itu sudah ada horkot. Dulu itu horkot itu simbol. Makanya orang Yahudi kan sangat menghormati horkot karena itu dianggap alamat nubuwah. Lah Nabi di Medina itu dekat ku dekat apa Baki. Eling sampean ning kitab-kitab kuno ra Baki'il horkot. Iki ana tambahan di Baki'il. Suman sorof tuh saat terusnya fakultu nafsi, sumaji itu Rasulullah wa huwa bibaqil gharqad. Itu cara Salman itu sandi betul ada kata gharqad. Gharqad nama wit. Terus qal wa qad tabi'a janazatan min ashabi. Pas itu Nabi ngelepas jenazah. Alaihi samlatanilah wa huwa jalisun fi ashabi fasallamtu alaih. Jadi Nabi delalah pas saat itu ngeterno jenazah badhe disarekno teng Baqil gharqad. Fasallamtu alaih suman. Nah, tadi kan sudah dua kan, ketika dikatakan hadiah kan Nabi kerso dahar. Tapi bariku ya tidak ada sohabat. Sumastadar tu angduru ila dhuri hal arol khotam alladhi wasofali sohibi. Redaksi ini apa saya bisa melihat khotam yang disifati teman saya, maksudnya pendeta yang terakhir ketemu. Jadi wasofali sohibi. Falamma ro'ani Rasulullah istadar tuhu arofa anni astasbitu fise'in wusifali. Ketika Nabi perso aku oleh kunginceng tenanan, Nabi tahu kalau saya ingin melihat sesuatu. Terus fa'al qorida'ahu an dhuhri. Jadi Nabi itu bang tincang-incang, copot. Ya kan yorisi, tincang. Jadi
Asli madhep ngarep, bar iku terus mengguri, nguncang gegere. Bareng Nabi madhep rupa adene muter. Jadi Nabi kan cara jawane dibang dinjang. Risi fa'al qoridahu andhari fa nadzartu ilal khatam. Khatam nubuah maksudnya, ora akeh Sulaiman. Nek muni bu nyongkone nang akeh ya khatam. Ora dol iki ku apa? Yo bocah utek. Uteke wis utek akeh. Fa nadzartu ilal khatam fa araftuhu fangtabtu alaihi uqabiluhu wa abki. Kalau corong jauh tak ruangkul tak ambungi ukop biluhu wa abdi. Aku nangis. Fakoh alali Rasulullah tahawal. Fatahawal tu fakosos tu alih hati si kama hadas tu kayak Nabi. Nah, ini yang unik dari Nabi. Nabi tu enggak suka kalau ilmu itu enggak masif. Makanya saya tu fanatik. Tadi kan wawancara bik Nabi ketika memaksakan melihat khotam nubuwah kan akhirnya Nabi takok. Terus cerita neng Nabi. Barang cerita ke Nabi. Nabi faak jawab Rasulullah ayas ma'adali ka ashabu. Terus Nabi, ya jago tok sing roh umumno nak sejarah ngene iki. Umumno nak ceritamu ngene iki ya. Masih. Makanya saya seneng kula. Masih ngene iki mbok paham ora, pokoke jalalan masih. Iki Musnad Ahmad juz 9 ya. Masih. Bingunge ya. Masih. Gedong bayi ambek nyapu. Mulih tok wae kaget. Ya jelas. Fa'a jaba Rasulullah apa ayasma adzalika ashabu. Dan saya membaca ini berkali-kali peristiwa yang setipe ini. Ada orang yang pernah ngerti kewan sing iso ngomong cerita. Iku ya Nabi ngutus wong iku. Ya critakno wong akeh kados ning ngene dibal wadab wal wazal ya setani laka berisale. Kan dop iku kewan dop. Aja manani kawok maksud. Kawok Arab kok. Seliro. Wadab wal wazal ya setani laka berisale. Terus nak ning ngene dibal iku budi ini wa atakal utiyabki sing mara esal isa hanat bisura illa ilaika wal umama kot adalah sak terus itu ada dop dop itu wae ngemi anake ketangkep mbek wong bedui nemen ketangkep itu ngomong cara acarane wis ta aku celosek tak ngemi anakku bari ku mbok tangkep lah lho cara jawane dop aneh dop kok iso omong aneh kowe. Dene Nabi, Nabi paling top tinggal golek dok. Marorono-rono mulai nang iman nak kena kuyuran rek. Dadi cara Jawa akhirnya mulai. Terus Nabi ditani kon critane wong akeh. Dene wadho wal wazala yasadani laka birisa. Dadi ciri utamane Nabi ku nak wis barang ra diakal lah yo melok bersaksi. Ane neng gue berjanji neng tiba neng kurdam sih orang cerita itu jahat tidak watihil asyarusa cidatan kamsi ilahi ala sakin bila kurdam itu semacam macam. Balane pak. Ya Nabi yang ngutus kan cerita. Semasa gola Salman arikok hatta fatahu ma arsulah badrun wa uhud. Nah gara-gara dek ne budak dek ne wis iman bek Nabi tapi raison nyeksa ibadah raison jadi perang uhud mergo sibuk bek perbudakan. Sumaka lali Rasulullah katib ya Salman. Ya wis saiki kemu kafaka tabu soibi ala salah sati miati nakhlib. Dekne iso merdeka nak mbayar 300 wit kurma. Ukhiya lahu bil fakir wa gair wa wis wae alasil gara kelar bayar. Dadi critane kiai yo dileki wong larat. Iku ya wis gunane. Bersanat. Larat nak wis payu pidato lah, li iku ya kuno. Iku ya bersalah. Sanad dhewe. Faqala Rasulullah li ashabi a'inu akhakum. Jadi Nabi langsung, ya nang ngono iku, ayo urunan-urunan a'inu akhakum. Fa'aununi binakhli ar-rajul bi salasin wa rajul bi isrin wa rajul bi khamsata asar wa rajul bi asrin. Wah urunan kan 300 kurma. Terus Nabi ngomongno, ayo urunan-urunan, ono sing urun 30, 20 pokoke terus urunan. Ya, hatta sama atli salah sumiati wadiyah. Soalnya walhasil akhirnya terkumpul kafe. Fakola li Rasulullah idhab ya Salman. Fafakir laha faidha farokta faktini akunul hadu biyati. Walhasil terus. Fakor Rasulullah samai faja'alatan ukaribul wadi wa yadahu Rasulullah biyati fawaladi nafsu Salman biyati saat terus. Walhasil terus akhirnya dikne merdeka. Apa? Merdeka.
bareng merdeka terus dari Nabi fasyahidtu ma'a Rasulillah al-Khandaq semalam yafutni ma'hu masyaitun. Tak usah aku merdeka, enggak ada perang yang di daerah Nabi kecuali aku ikut. Jadi memang ikut perang pertama itu Khandaq dan itu idenya Salma. Tapi sause di merdeka. Padahal dene layani nah cerita persis ini di om dia dimasukkan bab Nabi ora seneng ribet. Mestinya kan cara teori kan al-khur layat khulu tahtal yat. Semua sistem penjualan harusnya kan ilegal kan. Harusnya kan Salman atas nama dia orang merdeka kan enggak sah perbudakan itu. Tapi Nabi nyatane mengiyakan perbudakan yang tidak sah. Karena faktane sing duwe Salman tuh itu tuku. Probleme Nabi kan sing duwe Salman entuke kok tuku. Ora terus do teko dhewe ngene iki. Wah, nang ngono orang kaya aku ya. Di budak sak meneh iki. Tapi sibuk nyapu yo. Itu kan unik, satu sistem yang salah. Tapi Nabi ku mau ribet. Ya, saya ulang lagi, pemiliknya tadi kan dapatnya lewat beli. Padahal dari beli yang tidak sah. Tapi mbek Nabi nyatane yo nak merdeka yo. Harus dibeli. Jadi gampangane nak merdeka ana muni piye? Golekno tukang sapu. Golekno pembantu sing gendong anake. Lah nak nobatno toha terus kon ngijoli hasil pidato ya. Wah. Mahal ya. Angel ya. Angel. Kelarangan ya. Tobat berbiaya ya. Tapi balik kan ratu so, mau perlu istighfar abe, so jatuh ya. Kadang kau tak mencet. Ya terus, walhasil terus akhirnya fa'au faituhum hakkohum, hak-hak mereka tak bayari wa utik tu. Nak temui kita harokati wa utik tu, atau wa atik tu lan merdeka ingsun fasyahidtu ma'a Rasulillah al-Khandaq sumalai mafutni ma'ahu masyadun. Nah, terus itu satu redaksi tentang riwayatnya Abdullah bin Abbas. Terus beliau punya teman namanya Abil Bakhtari. Ada yang mau coba bukturi. Khasara Salman al-Farisi kosran min kusuri Faris. Faqala sahbu Abu Abdillah ala tanhadil. Qala hatta atuwa kum kamakan atuhum Rasulullah fa'atam. Fakal ana Rasulun Farisun. Wa ana minkum bal Arab yuti uni Bakhtari ihda salas. Alhasil ya jadi ini kita namratul khadis yang pun 24.381. Imam Ahmad itu diapalan sing dimot unta iku ora kuat. Ya iki lagi jos songo lho. Iki jek wakeh ning ngene kamarku. Lha nek ana sing ape tuku ya tak lelang. Tapi tak gone merdekakno sapa? Engko tak dadekno iku piye? Kaya semanten Salman. Tapi Salman iku pinter ya. Ya ora usah diterusno, Salman iku pinter. Ini budak. Jadi pertama itu ya barokah itu mas, barokah pengirannya meh mati mas. Jadi gendinya itu meh mati. Cara jawab itu ku areng. Akhirnya melaku-melaku terus ono rame mas. Ono haleluya bopo-bopo rame-rame. Terus bareng ono rame-rame ku dekne nginceng. Wasami tu aswatahum dakhaltu alaihim angzuru ma dayasma'un. Ya koyo wiridane wong Nasrani ku. Nah, sebareng ono wiridan-wiridane wong Nasrani, falam maraituhum ajabatni salatuhum wa raghibtu fi amrihim. Salatuhum temen iki ora kok salat kasar koyo kowe ku gak. Ibadah mereka iku aku. Wa qultu hadza wa huwa khairun natin alladzi nahnu alaih. Iki ketoke luwih menarik dibanding agamaku. Wong amene ning kamar kursi geni ora ana nyanyi-nyanyine ora ana ya ora ana hatta ghorobati samsu wa taraktu du'ata abi falam atiya faqultu lahum aina aslu hadzal din agama iki asal usule kok di Nasrani mas mas qalu bisam oh qasam sumarja tu ila abi wa qad ba'atha fi talabi wa syaghaltu an amil qal falam ay bunaya aina kunta kowe kok di wae tak kandhani oleh mire kok mire. Kultu ya abati marartu binasin yusallu nafikani satin lahum. Fa'ajabani maro'aitu mintini. Fa'wawah maro'aitu indam khattawur. Terus. Ay bunaya laisa fi dhalika din khairun. Dinuka wa dinu abaika khairun. Gak apa agamamu. Terus. Wantan ya kultu kalawawah. Inau khairun mintinina.
Fakhofa ani waja ala fi jil qaitan supaya habasani beti tau di penjara Pak. Tewancang mbek bapak. Ya wong Jawa isih usum dhisik nyancang anak ya. Isih cilem isih usum. Gak usum gak cilem dicancang usum ge maksud. Ya berarti ya iku iku. Ana sanate iku. Dipoto ya. Lah iki padha tewancang terus. Terangkang. Wah, kok cerita daerah. Wah, kal wa fa'astu ilan nasara faqultu lahum idza qadima alaikum rakbun minasyam tujar minan nasara fa akhbiruni bi qal faqadima ala rakbun minasyam tujar minan nasara fa akhbaruni. Nah, terus dekne iku jenenge anake tokoh ning dinggo anake tokoh kan cerdas. Wis akhirnya pas di penjara bapak ya mas, ini tu di anak buah, cara kene pembantu, saya nyapu malah berdua kata. Kada ni yo, ngon ana pedagang kau sama kada ni, aku tak melok. Jadi kau Faris, Faris itu cara saya gini melok di Iran. Nah, wes, mereka mau kan dia tak kok, agama Nasrani asal usulnya kau di Sam. Sam zaman itu ana Ilia atau Bethlehem barang kan? Sam. Yo, ning Sam Bethlehem yo Jordan, kau Palestin, Israel itu Sam kabeh. Nah, terus akhirnya fakultu lahum idza qadha khawaijam wa aradtu ila bilatin fa'adin qal fala ma aradtu ila bilatin akhbarin terus fa'alka itu hadid min rijli subah kharastu ma'ahum maka hatta qaditu syam fala ma qadimtu aqultu man afdalu ali hadatin sing paling pinter sapa qalu al uskup fil kanisa ya uskup paling pinter bahasa arab uskup ya uskup al uskup fil kan qal fajitu fakultu inni qadrimtu fi hadatin wa ahbabtu an akuna ma'aka akhdumu ka fi kanisatik wa ata'allamu minka usalli ma'aka qal fadkhul. Terus fakana rajula sa'in ya'murum bisotako yurakum biha fa'idha jamu minhua asya iktana jauh di nafsi. Ayo, sing tukang nyimpen sopo ayo. Bareng tak disim. Halo. Walam yu'tihi al-masakin. Padahal perjanjiannya itu. Kanggo masakin. Nah. Orang lagi kan dari awal gak kanggo masakin. Kanggo hatta jama'ah sapakilalin mindhabin wawarikin wa abghatu budan sadidan limaro itu yasna muangkel aku biar wong apik jebule bulet. Terus fastamat ilaihi nasara liat finuh bareng waya mati wong kumpul kabeh pondok fakultu lahum inna hadza kana rajul sa'in ya'murukum bisotaqo yurum fa idza ji'tum itanazan nafsi wa lam yu'til masakin qal wa ma ilmu kabira qal qultu ana adulukum alakan si qal fadallana alih bareng dene fastakhruju min sapakilalin mamluatin dhahaban wardu'e wae. Falam marauha qala wa wala nadiruhu abadan. Fasallabu sumaru jamu bil hijarah. Sumaja'u bi rajulin akhar faja'alu bi makani. Walhasil terus ketemu. Ah mulai yang kedua iku wong apik. Ketiga wong apik, keempat wong apik, kelima wis ning era Nabi. Waktu itu sepuh banget Salman Al-Farsi itu sepuh banget. Masuk Islam langsung umure sepuh pengalamane. Nggih, menangi nang. Lasing disebut nazib nazib bahasa Arab nasibin tak jelok neng munjidul alam nasibin nazib nazib itu ya Irak alasan ya sekarang usah rono pinggir Bojonegoro ya Bojonegoro ngalor ngulon ya tapi ada kok kali ketek ya. Balen terus mana itu gitu ya soalnya bang coy gaya ora kacau gue kuliah di Australia ini aku lukis nungguitannya aku majang Australia kan lumajang ngidul sidik segera gitu ngetan ya sudah ngetan itu nah mulanya nopo Allah itu bangga nih gue wong-wong sing tahu nyuwun sewu tahu non muslim ku bangga ku kadang-kadang ceritane luweh napa detek ane kul araaitum in kana min indillah wa kafartum bihi wa syaita syaitum min bani israila ala mislihi fa amana. Dadi Allah niku ning bab-bab ngene iku ketok nganggo teori modern mlane kudune wong ahli tafsir yo cerdas kudune normale kok apa yang nganggo hukum modern ning bab-bab ngene. Misale kul kafa billah syaitam baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ku nunjukno nek Allah iku seneng ngakoni unsur jaba iku delok le Salman, delok le Abdullah bin Salam, delok le Kabul. Ada nyatane kabeh bersaksi kebenarane napa? Islam. Dadi teori modern kan sama, seksi ku yo ana wong jaba ning seksi kok anggotane. Nah, dadi yo modern banget ning bab-bab niku. Lan kula ana wong jare seneng Quran kok kolot, mesti rapati ngaji. Jemaah antuk ra tau ngaji. Karena Islam ku enggak ngene iku.
Islam itu ngajar wong yo ora arok itu yo pikir. Quran iki dicek wa sayyidu mimbani Israil. Kalamis yo fa amanah. Abdul bin Salam sing terpelajare bareng roh Quran yo fa amanah. Lho kok kowe sing ora tau ngaji wastad bardum. Ketika Allah nyek wong Arab, Arab kures pas iku lho wong. Alasane lho kowe kok ingkar mbek Quran? Quran iku tau diwaca wong Bani Israil. Wa syahida syahidum min bani Israil ala misliku fa amana. Padahal terpelajar. Lho kok kowe was takbir tuh. Mun sakjane nih cara koyo muni-muni alim alama sakjane. Pantos bangga. Muni pengen ngaji berhubung. Aduh, berhubung ora terus ra kene nggo kebanggaan. Apa ngene ing redaksine? Sing biasane Mekah wae ngaji. Wah. Jebule wong takok. Lha opo? Tak jane cara redaksine ngono keren. Sing biasane Mekah wae ngaji Gus Ba. Jane apik e. Bar takok. Terus biasane Mekah wae opo? Jebule adol adol umroh wae. Loh misalnya biasanya Mekah, oh iku konsultan Oki. Wah. Kan jos apa? Ya tak waca terus ya, ben ngerti ya, paling gak. Kan urung jam 5 esok tuh, jok setengah apa? Jok suwe, jok berapa ya? Ngawancang. Jajak. Mas tadi bangke sinau dewe, gampang tak waca, no, Singapura. Ada yang berapa? Fa aqamtu ma'a khairi rajulin fa wallahu ma la bisa anazala bil maut fala ma hadara qultu lahu ya fulan inna fulanan kauna usofi ila fulan suma usofi ila fulan suma usofi ila fulan wa ma ta'muru qal ay bunaya wa wa ma na'lamu ahadan bagi ala amrina amrukan ila rajulan bi amuriya. Jadi kita mendekati itu Mas Irak Mas fa inahu bi misli ma nahnu alaih fa in ahbabta fa'ti fa inahu ala amri sing isik original karek wong kethok serono. Kalau hasil terus nyeritakno Nabi ning Arab, terus waktu Sabtu kata kanali bakoro tenuhunema. Jadi Salman pekerja keras, sampai aku mergawe di sapi akeh, mau kepengen duwe ongkos sewa moro Arab. Jadi orang enteni untung sugami mergawe dhewe. Lha ya fakta Sabtu. Jadi waktu Sabtu kata kanali bakoro ten, original jelas sapi ora unta. Jadi ning Irak akeh sapi. Pulang rono wirid. Wa hunaimah, qal sumana zalabi amroh falangkun fulan ini kun terus walhasil terus sing pau ketemu wong Arab terus didol sing ra ngati ya iku. Fakultu lahum tahmiluni ila ardil Arab wa utikum bakarati hadi. Sementing aku mbok jak mulai ning Arab, kok gak takai sapiku tak qaluna terus fa ta itu muha wa hamaluni digawa hatta idza qadimu bi wadil qura dzalamuni fa bauni min rajulin yahudi. Tapi justru baru kayak didol yahudi kok ada diskusi pas mana dene dek de mana bos iku slendern Mas slendern ning isor terus misanane teko piye iki ana kabar anyar saiki wong Madinah iku udah anut bocah sing aku nabi lho saiki ning kubah. Yo jenenge ra cocok kok suara ndek nomor dun piye piye suwat. Sakit Mas Salman iku. Iya didol kelangan bodoh dijuwot si wong sakit. Mulane Salman iki seneng ngono, senerangno iki seneng wah. Sing dungakno sing mulang sik, sing apa sing arek ngrungokno. Yo kula disayang wek sahabat-sahabat, gelem nerangno ngene iki sop. Gak anggap perhitungan loh ha. Publik setuju atau orang. Nak balik mikir Mas. Ilmu lah agak ngangkat. Mau aja. Mikir. Jadi itu ya ilmu ini disesuaikan no orderan ini. Sing doma ya. Mas yo sobo tetap dilem sih. Cak ono kiai alim lah temen nomor sisi khususon saya bulbel. Kok ini? Ya mas yo sobo kan ini. Rugi loh kayak masuk ke alim alama ya pikirnya tetap wabil khusus muni saya bisa ngwak uwes pengganti kata saya bulbet tak tahu ibu kasutnya kasut KPI kasut itu dosa. Iya, jadi intinya itu ya adalah agama ya dosa, hasud ya ngembar wong dosa ya dosa.
Ya saiki sing yakin ae maghfirah Allah. Dadi lucu. Fakun tu indahu waraitu nakhla warajau tu antakunal balana karena ngelihat kurma kan sifatnya kan fi ardin dati nakhla bumine ku akeh kurma terus ana batu-batu hitam lan bar dekne ning kono masih dadi budak seneng wah paling ning kene iki. Ya jenis wong optimis Mas. Sing lucu bareng pas ning dhuwur apa? Kurma. Terus misanane teko terus geger iku. Gegere pertama ya welek Mas. Redaksine ngene kok. Redaksine nyeritani kancane qatalahumu wah bani qaila iku wong wah muga-muga wong dihabisi Allah. Wong penduduk asli kok la mustami'u nabi kuba ala rajulin qadima alimi Makkah al-yaum yasumuna annahu nabiyun. Wah kampung Kuba wis ra bener. Kok iso katut wong sing aku nabi. Tekan wong kono yo ya yasumuna yo darani iku nabi pisan. Wah repot-repot Mas. Bareng kuaget sampean becetok. Sakil. Lah daripada ceblok medun ngono Mas. Medun terus muni. Dalik madatakul. Jadi faja'al tu akul madatakul madat. Ku mau bakas sapa? Ku mau bakas. Malah dicotosi. Sakit gak gawe Salman? Sakit. Lah saiki nyai pidato mulai entuk. Ya Allah. Tapi kowe ora oleh ha. Iso. Ada agama yo. Ora yakin mafirae Allah yo. Ya clear yo dadi sing dimaksud nopo? Wau muambasyiram. Yo kan ketok mi Ahmad. Jadi semua yang diparani Salman itu pendeta. Lah pendeta itu orang yang paling ngerti dawe Nabi Isa. Berarti saya kan pun clear lho. Jadi pendeta yang masih original ku masif bersaksi nek ape ono nabi akhir zaman. Aku tak pikir wong aku kiai tenan mulang tenan ora terus asal pidato wong seneng ora tak elmune tenan. Aku nambe pangeran masalah ilmu wis tak jogo tenan. Terus aku ora salam wis salam sepek-pek dhewe. Tapi nek ilmu dinyaini wis tetep. Ya ora apa-apa nyaini nek subut apa? Nganti malaikat Jibril ngakoni, aja ge erem sik. Mati ora enak. Ki are tunggal ya. Maksud kula niku saiki ketemu ketika wa mubasyyirun bi rasuli yakti ba'di. Berarti kan al mubasyyir huwa Isa. Wa muttabi'u Isa cara zahir ku Nasara. Wa ra'isun Nasara ku uskup. Nah ternyata uskup-uskup di Syam semuanya sepakat tahun nabi akhir zaman. Dan itu ada saksinya orang yang bernama Salman Al-Farisi. Maksudnya ngono tok kula. Ben roh. Ben nabi ku seneng nak ngaji kok nabi ku seneng ya soalihim ayati ku seneng nabi ku. Ora umat mewari wiridan iki paket hasil ngene iki hasil. Wiridan yang model paket tuh. Nak donga iki kanggo iki donga iki. Iya Pak. Sing mandi sehari 40 dino terus diwaca langsung langit. Sering ora-ora ya. Ya jadi ben niku lho nggih maksud ben ketok wa mubasyiron rasuli ya di mimbar. Lah itu syahid nak sing terkenal ning tarikh kan roh ibu Bukhari napa Nasturo. Sing awal-awal nabi napa tindak budi Syam. Anak ning era modern sing seksi akeh ya wis wong sepuh ya Salman. Dan nabi suka hal masif itu yang perlu kamu cari nabi itu suka hal masif. Makanya dawuh Salman dan nabi seneng kalau saya mau cerita itu di depan umum. Jadi pertama diceritakan kan Nabi Dok. Ketika baru nopo kan fa'akab ba'ala Nabi Nabi diwambungi terus nangis. Kowe critane piye cerita. Nabi ngutus ya critane wong akeh. Insyaallah. Iya, didol. Iya. Dimodif iso. Ya semacam pegaweane. Itu di motif terus jadi ringkas terus ibu-ibu seneng iso agak iso ahli mati tiru modifikasi yang mati ditiru modifikasi Allah karim wes iki terusno wong sing ora paham masalul ladina kumil Taurat iki masalah ya iki. Utahe wong sing nggawa Taurat tapi ora paham kulifu tegese den pisi sapa ngake alam maling amal biaklan Taurat tumalah mahmiluha.
Maknane ora nggawa sapa ngakeh ing torot ilam ya amalu diserang lakoni sapa ngakeh bima tanpa perkara ing dalam torot minati misale saking sifate Nabi sallallahu alaihi wasallam. Falam yu'minu bi wis ora sifate Nabi ora gelem iman. Iku kama baril himar yahmilu. Iku tuban nek sing koyo himar sing nggawa kitab ta ora paham. Ya ora usah madak-madak sapa-sapa. Kudu pokoke iku wong liya ndak cita wae. Itu orang lain ndak cita. Tidak kita. Kutubah dikasih berapa-berapa kitab si ada mencintai biarlah kutub. Si saya kue elak banget apa masalul komil lagi nak debu di ayatilah al-musotiko tika bener apa ayat walin nabi. Wal masuk sesing di tertemuan orbita madu konten fakta biru hadal masal. Si saya kue elak banget apa masalul komil hadal masal tak ikhlas perumpamaan. Wabo lecil komil dalmin ajar kafir. Kuliah yuladina hatin zam tu namun yang kau sirah kafe anak kau mau lihat Allah mintu nina samu nusof hataman awal maut aku harap harap mati ingkuntum sotik. Hei wong Yahudi nak keyakin kekasih Allah yang nang mati kau nomor tuh ikhkasih. Aku sok sokan parut pangeran mati urawa. Taala kota alek berarti kau ya wong Yahudi. Taala kota alek bitaman awal kelana fataman awal asar tani syarat loro ala ana awal kau ibin kau yud isani. Ei insotak tum amun bener sira kabeh fizakum annakum aulia wah wal wali utai wali yu asirul akhirah wa mabda'u al maut ta kami tani akhirat al maut fatamannau mung karep-arep sira kabeh ing mak toh wala ya tamannau nahu abadan bima qadamat lan ora ngenangan sepung yaudi ing mati abadan bima sebab apa wae al zaman kang nglakoni apa ihtihim tangan-tangane al yahud min kufrim saing kufur yahud bin nabi sallallahu alaihi wasallam al mustadimi kang jalari dikis bima ning goreng yahudi. Wallahu alimun bidzalimin ayyul kafir. Kulo seneng mamsuwiti wa ger dzalimin tafsir kafirin. Ku nak dzalim sekedar dzalim yo kabeh bahaya iku. Nek kabeh ya sing numpang-numpang urip iku. Lah yo omahe mertua nak dolan ning kancane, dolan ning omahku. Jayane lho. Ana kune, ku. Ya salam aku. Ya idea kan dosa gede itu. Oh my sopo. Kul ngucapu siro Muhammad innal mu'ata sabdini mati ala jikang tafiruna kang melayu siro kabin siro maut fa'inau fa'inal mu'ata alfa iza idatun mulakim bakal mudi siro kabe kumaturut guna nungkun li dimdala siro kabe ila alim luwibi maring dat sing birsa alam wa'ib basyadah an alam sing yita isir ya alam sir alam rakita wal alain alam sing terkenal sing ketok wela-wela fayna bikum bima kuntum ta'alun. Dadi soben kabeh iku Allah sing nyritakno marane Ka'bah goleki apa. Fayu jazikum mongko males sapa kemisra kabeh. Dak wae ku goleki apa. Goleki sapa lan goleki apa. Diklan. Ya ayo lagi. Mulane sing kasut ra usah tenanan soben ana walese dhewe. Ya ayyuhalladzina amanu dzunubun alikana den undang napa li salat min bi makna fi yaumil jumuah ya min bi makna fi fasau mongko tenanana sira famdu tegese nerusana sira ila dzikrila i salat wa daru ninggalan sira al bain transaksi e utruku tesing nilas kabeh akdawi akdal ba dzalikum khairul lakum ing kuntum ta'ala moniko luwe apik annahu khairun fa'aluna kira apik ya lakone. Paida kudiat nalikane sira pas salatu salat fantasiru mongko bubarane sira kabeh fil ardi amru ibaha. Orang perintah wajib, pepe Allah dawuh fantasi nu bersalam terus mlah. Maksudnya nak pas sholat itu kira oleh melayu dan abar sholat ya oleh. Orang kok terus wajib. No, aku cak orang tahu ngaji. Fantasi ru filardi amru iba, mau perintah oleh. Mergo sedurunge sholat bar ora oleh. Nah, juga ada ayat tu wa idza halaltum. Orang kok bertakarut mejak kidang yo. Wab tahulan golek usirah kabe utubu tiksi golek usirah kabe aris kaya rizki minfat lillah wa surulan iling usirah kabe awa yang Allah zikran kelan iling kathiran kang ake la'allakum tuksihun suwa usirah kabe tuksihuna buja usirah kabe tabusi karena ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakhtub yaumal jum'ah pokok timat mongko teko apa iron kafilah wa duriba lantin pukul iku dunia karena tekane iro pa atau biwa kendang alal adat pakor kendang lho alal adat atau kendang atau nopo lah. Pakoro jalaha mongko metu alha korona ariir opok sop anas sumunosom dan masjid guys nasa rojulah. Paham ya? Jadi kena pidato tinggal mulai ya tenang lah. Nabi sing nabi tau diting. Apa mana mubalah? Karek wong rolas sohab masjid beku karek wong rolas. Padahal iku ngaji ikhlas pidato ikhlas. Nabi.
Nah, terima kiai diutang, kok ngergani kiai? Mana kula apa, gak tahu ngaji. Tenang aja, tinggal tenang. Ya, sepenting ini tinggal lah, sepenting sanggul. Kecuali yang mirip bedara deh, wah masalah kan. Panas jala mongko tumurun apa dawa wa idha ru'au ijarotan awal awal. Nalikan ini ngali sopong akit ijarotan yang perdagangan awal awal tola lahan mainan-mainan kakus wal tobel waw. Infat du mongko bubaran sopong akit ilah yang maring tijaro, i tijaro. Ya anah hal ya anah tijaro matubung goleane wong akit dunalahwi ora kok lelahan. Wataroku lan ninggal sopong akit kak ngisiro Muhammad til khutbah ilam khutbah. Weh ditinggal kok iman khaling wong adek dijejer. Mulane jadi nabi usik gak adek khutbah tinggal. Malah ni sedih nabi, aku beri, aku mesti tenang ni ya. Tak mesti tinggal kau rasa tenang. Lain atau hamu tinggal omong dewi. Tinggal omong dewi, aku loro man. Nak wang elek mangkel, nak ayu rabopo. Misalnya, aku pidato tinggal wang ngomong dewi. Nak wang elek mangkel. Nak sing lima ayu kabe omong-omong, mangkel. Assalamualaikum iku ajaran bapak paling uang rasa sosok ana apa suci ana pembantu mecano piring kok diamuk mesti ya mecano piring mbek elek ya iya saleh mecano piring lah ayu kan rangarang amuk pelo ya aku bar ngamuk uang mergo bar mecano piring karo bapak mesti elek kena ayu bisa ngamuk uang ayu bisa berarti ilat mecano piring kan mau gaya-gayanan tok. Ya Tuhan ngomong umat Nabi wedok iku kudu diperhatekan maksude yo. Kayak imane sepiro no. Jelas wataraku ka. Nah, Nabi di barong adek. Lantas sebab Syafi'i istidlal nak khutbah iku syarat e ngak. Buktine Nabi di baro ya pas. Kamu khutbah pinarak kan Nabi ya pinarak. Ini catatannya Nabi posisi bataraku kah aku mengucap sirah Muhammad jadi kita maknani ngucap mergo kok ilaiku Allah ya dalam hal ini kan Allah ngendikan yang kanjeng Nabi makanya ini beberapa adat di Jawa berkul Quran itu meskipun mukhatabe kanjeng itu mengucap mergo al-amir itu Allah tetap atasannya no? Atas. Aku mengucap sirah Muhammad kandani sohabat tema intawah khairun minallahi wa minat mal teopo wae to ganjaran indawa minat sawab khairun wa apik ladina amanu minallahi timbangan wa tijak wa minat jong ganjaran iku untuk akeh kok mbok rewangi ngono yo lek mu kedonyan yo wong ana dawuh kiai omong-omongan dhewe yo yo kali-kali ngono wong ana dawuh guru kok omong-omong bareng ana sing lampur tapi niku ayu dari waktu oh ora apa-apa Seboro. Terus dia ngomong, oh normal loh. Masalah ya. Oh ya, sing biasa itu nyolos bener bapak. Cara bapak ngiayi tenanan, goblok-goblok ke ngiayi. Aku sakit pak. Lalu ngaji ini indah huda-huda, wah kok kegerengun oleh ngiayi. Ngaji ini indah huda-huda, wah kok oleh ngiayi kegerengun. Ya kan kiai sing ngajar ya nek hidayah tuwa awal. Lah opo ngene tenanan? Kados kula wis ngaji guyon wis entuk hidayah karepmu ora. Agar sik bingung gak rene dhewe. Lha justru iku bentuk keyakinan kita nek innal huda huda Allah. Lah aku tenanan kan berarti keyakin nek manhajem iku sing ya sing segala-galane berarti kayak ngimani be ikhtiarul khalqi. Tau kita jeblok tu, tidak masalah, bukan masalah. Kena ngaji kakek, kata ya, aku cara pantas, aku melebu ilmu fana, saking kok. Saake sifatnya Nabi Rasulullah yatslu yo. Gak eling ngono yatslu, tak tinggal istighosan, yakin. Tinggal fana, ambek Allah enak atau ruwet, ambek makhluk ruwet. Tapi Allah piabak sih, utus makhluk-makhluk urusi. Semono yu mati kanjeng. Ya bre, ngene Rasulullah yasu alaihim wa yuallimul kitab wal hikmah. Muga-muga wa yuzakihim bariki terus waras to. Sing biasa ada agama ikhlas, sing hasud ya dikurangi. Sing biasa nyapu ya terusno.
Kan Nabi kan seneng ngidmai keluargane kan seneng. Cuma Nabi ngidmai keluargane mergo ahsanul akhlak. Lah nek iki mergo wah. Ngandel tak cedai. Ngandel. Pati ada pun alim. Nah antar kiai ya, nita ni kita beragam. Kiai wani mulang neng dalam, neng sisa ni gus kiai. Oh butuh nyali. Nyata ni lah, biasa neng Batam ngomong pah pokon pidato neng ngomai. Hello, mana bucu ni gua ngarap, mertuane neng ngarap. Apa mana tema neng ini? Khairukum di ahli. Bujine terus deh. Dah terus kalian garu sing saing bujine dhem tok. Tok mencep apa teh? Ilang ya palan ilang ya. Aduh. Ya dadi clear mak ya dadi hadis tentang Salman itu rokok kula kula nu maos niku teng Om. Nak teng Om dibakno Nabi itu enggak suka ribet. Jadi sesuatu yang secara objektif salah pun nak jadi hukum publik, Nabi ngakoni. Bukti Nabi kerso nebus Salman. Andai kan Nabi pakai hukum objektif kan enggak perlu ditebus karena semua jual belinya tidak sah. Ning kitab Om. Terus nak ning gone niki dibakno tentang Salman. Nah kula sebagai peneliti tafsir kepengin kula iku ben ketara sadaqallahul azim ketika memang Nabi Isa yang tafsir secara masif itu memang Nabi Isa wong basyirom bi rasuli di mimba Isa. Ruwatu Isa cara lahir kan kependetaan kan? Nah, pendeta cara lahir paling pinter tentu uskup kan. Nah, ternyata Salman ini ketemu sampai 5 uskup yang 4 ini orisinil. Sampai ya berarti kan wis ketemu maksudnya cara dan di daerah-daerah sing memang nyata dadi pusate Nasrani. Sam itu kan ada Bethlehem kan yang dekat Palestina ya, di Israel. Nah, terus di Irak ada Babilon, ada Amuria, ada ya sudah pokoknya bener semua lah. Dan Allah di bab-bab ilmiah itu suka seperti itu. Kan Allah ngendikan kul kafa billah syahidan baini wa bainakum wa man intahu. Laman indah itu kan siapa saja. Soal akhirnya orang bilang itu Abdul bin Salam atau Ka'bul Ahbar atau Salman kan man itu umum kan. Ya terserah di konteks itu yang penting Allah itu suka ada syahid yang dari luar itu suka. Kan itu syahid yang dari luar kan. Yang ngalami macam-macam kan. Mbak Didol mainnya beceblok. Joto siwok. Oh saki Salman ini Rabu Fatihah kebablas gitu. Saki bodoh nih mas. Bayar-bayar tenan rita pala-pala didol ya di budak api pinter itu tunggu saatnya loh mas aduh pas anak gue nulis semua nangis voice final gue semua ngaji ilmu semua nangis lori yang sering jawi bapak jawi mbah jawi voice ngaji dari bapak sangat mendasari gue tuh ngalim barokah. Dia nak terkenal wali, wong sowan jaluk donga ambek ngekeku lho. Nak terkenal ngalim kok ngaji. Ngajiku luwih barokah kanggo Islam. Kok wong terus ngaji. Imun yut-yut kula lalah sak niki tambah do seneng ngaji alhamdulillah. Putus males sampe yut-yut. Seneng. Terus bapak, dia nak terkenal wali. Terus wong juk donga, nak terkenal ngalim wong juk ngaji. Nak ngaji ku sing untung Islam. Ya singkulan barang mas maksudnya pokoknya. Nah sini saya ini stok wali kurang ya terkenal ngalim terkenal itu nomor loro yang penting nak ngaji ku. Terus kena di bawah mas. Kulaan. Iku yang untung nawang a. Bu. Jus. Matewa wa inta wa khairu minalai wa minat. Tidak. Wabahu ta'abwa yu khairu zikin api-api dat sing maring rizki. Yukalu dan ucap nopo ngene kulu insanin ya rizuku a'ilata. Utai saben-saben menusau ya rizuku yang ngerizkini sopo insan a'ilata yang wong sing dirumat insan. Sebetulnya ada pepatah neng Arab, kabe wong ngerizkini keluarga ini. Tapi kita sebagai Islam kudu buat tame, min rizkillah.
Senajan to keceluk kita ketua keluarga dan keceluk kita memberi rezeki keluarga, tapi hakikate amin bismillah. Allahumma